Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa naf'a wal intifa' wal ifada wal istifadah wa tadhakkur wa tadhkir wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ibtigha'a maradatillah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah, hadratul muhtaramin, al-habaib al-fudala, bil khusus al-habib Lutfi bin Ahmad Maula Aidid hafizahullah wa mata'anallahu bituli hayatih, al-habib Ramzi bin Lutfi Maula Aidid, al-habib Fikri bin Lutfi Maula Aidid. Ingkang kula muliaken sedaya Bapak Kepala Desa, wabil khusus Bapak Kepala Desa Tambak Sari, Bapak Jatmiko, Bapak Kepala Desa Jatisari, Bapak Haji Jumain, Bapak Kepala Desa Gajah Rejo, Bapak Haji Kasiono, Bapak Kepala Desa Sentul, Bapak Sugianto. Mugi-mugi sedaya tansah diparingi sehat wal afiat, panjang umur fi taatillah wa taati Rasulillah. Jamaah Majelis Maulid wa Ta'lim Riyadhus Shalihin yang insyaallah dijadikan orang-orang sing sugih dunya akhirat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shadaqatus sir tudfi'u ghadabar rabb. Wa fi hadits tsani qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, sholatul jamaah tafdhulu sholatil fardhi bi 27 darajah. Melanjutkan taklim hadis Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, salat jamaah, sedekah sir, sedekah yang sembunyi-sembunyi, terus Kanjeng Nabi, itu tudfi'u ghadabar rabb, bisa memadamkan kemurkaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sedekah itu bagus hadirin. Amalan yang bagus, amalan yang luar biasa. Tapi yang lebih bagus itu adalah sedekah sir. Sedekah yang disembunyikan, yang sekiranya orang lain tidak tahu, yang tahu hanya dia dan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amalan yang disembunyikan itu selalu lebih baik. Nopo? Karena amalan yang disembunyikan itu iso kemungkinan ikhlasi luwih dhuwur. Sampeyan kei dhuwit nang pondok 1 juta. Kan wong sing ngeru. Ikhlas. Ketika ana wong sing ngeru, kok cilo meneh kon iki. Langsung iki. Wis kene. Rezeki gak dikomati lur. Kayak pokoknya tentunya aku gak eman nang golek nang ngono. Akhirnya ikhlasnya mulai berkurang. Karena ana wong ngeluh. Sedaya amal ibadah. Sampeyan salat ijen itu akrab ilal khusyuk. Lebih dekat kepada khusyuk dan ikhlas daripada ketika kita salat dilihat orang lain. Malah di khusyuk-khusyuk nang tenang jenenge menungso ketika dilihat orang lain ikhlasnya mulai berkurang. Maka untuk orang seperti kita yang kelas imannya ini ecek-ecek, amal ibadah jangan sampai orang lain tahu. Tujuannya apa? Cek sampean iso ikhlas. Otomatis sampean ikhlas, pahalanya jelas lebih besar dan lebih baik, kan ngoten. Ada beberapa hal bagi beberapa orang boleh untuk amal ibadah dan ditunjukkan ke orang lain. Apabila orang tersebut adalah public figure. Sekiranya perilaku orang tersebut akan dicontoh orang. Contoh seumpami kula, ini majelis ngene terus ana wong njaluk seumpama. Wake kan wong iki kono pirang ewu, tak celuk, tak kei dhuwit 100. Ojo sampeyan ngene tuwek sombong ning sedekah ning ngarepe wong. Lho tutu. Kenapa? Karena saya punya jamaahku ndelok aku cek dadi contoh iki lho, sedekah iku apik lho, ngoten. Paham nggih? Dadi niku digawe contoh Pak Kades seumpama. Kan ngoten nah.
Ono wong butuh dikei tes foto. Ono sing ngono kados ya. Ngekei dhuwit ngene pas nampani salaman di foto. Tujuannya apa? Ya niku tergantung atine masing-masing nggih. Tapi kalau tujuannya iki sengaja aku ngekei iki tak dudu-dudu nang rakyatku cek ngerti bahwa ayo kita sesama muslim itu saling membantu satu sama lain, maka oleh ganjaran. Lek sampean jok ru-tiru, aku ati ngono pisan aku mrene sapa sing ngetut kon sapa, Cung? Kalau sing ngetut kan ngoten nah. Jadi itu untuk orang-orang yang memang punya pengaruh, maka boleh ketika melakukan ibadah itu ditunjukkan sekaligus menjadi pelajaran kepada para orang yang mengikuti dia. Ngoten nggih, paham nggih? Dan ini diamalkan oleh Nabi besar Muhammad SAW. Seringkali Nabi itu ketika melakukan ibadah disengaja supaya dilihat para sahabat. Tujuannya apa? Supaya menjadi pembelajaran. Oh, tiba ini oleh. Oh, tiba ini api. Oh, tiba ini ngoten. Paham nggih? Nah, sedekah usahakan sir hadirin. Gak perlulah kita sedekah itu kepingin dipuji, ku gak perlu. Opo efeknya pujian ini menungso niku nopo? Sampeyan lek dipuji dadi opo? Iki biyen melarat, Beb. Kakean dipuji soge ono. Wonten. Iki biyen elek, Beb, ireng. Dipuji terus malah saiki dolane puting gawanteng kaya ono. Pujian manusia niku gak ngefek apa-apa akhire. Sampeyan dipuji yo gak mumbul, sampeyan dihina yo gak tiba. Kan ngoten nah. Apa omongane menungso iki apa sing metu? Abab. Kan ngoten nah. Menungso lek ngomong metu apa nih? Abab. Sampeyan kok seneng dikei abab kok dadi wong iku seneng dikei abab. Gak penting pujian manusia. Yang penting adalah bagaimana Allah memandang kepada kita. Capek menungso gak penting. Setempel dari manusia itu mboten penting, sing penting adalah setempel dari Gusti. Wong sak dunya, sak tambak sari. Ngomong sampean wong baik. Iki wong baik. Gusti Allah ngomong sampean wong elek mlebu neraka. Wong sak tambak sari ngomong sampean iki medhit jerangkong. Gusti Allah ngomong sampean wong baik, wong loman sampean mlebu surga. Gak ada efek pendapat, opini, omongan manusia. Makanya ojo sampean gopo mencari pujian dari manusia. Belajar ikhlas. Ikhlas itu lek diucap gampang. Ikhlas niku apa? Al-amal lillahi wahdah. Melakukan amal tujuannya murni untuk mendapatkan ridhone Gusti Allah. Gusti Allah entek telu wae rek kewan iki kan. Gak usah ramah-tamah wis. Enggak kewan. Iki sing ketelu sik tas. Enak suwe-suwe. Opo ya kewan opo iki? Brutu. Hah? Apa? Brutu. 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 Sallu ala Nabi Muhammad. Allah. Enak kewan. Bagaimana? Loh. Mana? Pembahasan ini loh itu di. Hah? Pujian. Gak penting nggih. Pujian manusia sama sekali tidak penting. Ikhlas itu apa sih? Ikhlas itu sesuatu yang diucapno koyo gampang, coba dipraktekno sono. Ikhlas itu adalah al-amal lillahi wahdah. Sampai ngelakoni ibadah mutlak hanya mengharap ridhone Gusti Allah, ridhone Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gak peduli liyane. Gampang dong nek diucap nggih. Kaya ning ngono tok ta. Cobaan soro. Soro karena sifat manusia iku seneng dilem. Ono ta wong lek dilem ngamuk. Kok tak delok-delok masyaallah saiki yo tambah gagah lho, kok kurang ajar ngono kok. Lho kan ono. Oh iso. Pasti ngaten nggih. Nggih. Kulo ae seneng dilem mare sampean. Sifat manusia itu harus kita buang. Jangan sampai pujian dari manusia itu membuat ndas kita membesar. Itu gede ndase. Jangan sampai pujian manusia itu membuat kita mumbul-mumbul. Jangan sampai kan Sayyidina
Ali ini, nek kula mboten keliru Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Beliau itu kalau ada orang yang muji diucali watu. Ngamuk kenapa? Karena beliau takut hurur, takut nek dipuji nanti bangga kepada dirinya sendiri. Nggih. Jadi jangan kita harus belajar. Lek dipuji, oh masyaallah sampai niki iso ae. Tapi atiku usahane wong iki muji aku karena saking Gusti Allah nutupi kekuranganku. Sampai lek dipuji masyaallah sampai niki yo wong koyo sampean iki pasti mlebu surga. Amin. Ojo terus sampean. Iya rek. Pikir-pikir aja nih koyo gak masuk akal lek aku mlebu neraka. Wong aku sangare koyo ngene. Oh jadi kon sampel berarti. Pun ngoten ya Allah. Ketika ono sing muji sampean ngeten ya Allah. Betapa baiknya Engkau ya Allah, segala aibku, kekuranganku, bejatku Engkau tutupi. Sampai-sampai wong liya iso muji aku, mereka nggak melihat kekuranganku karena Allah tutupi kekuranganku. Ngoten kan ngoten nggih. Iku baik kan, tidak termakan dengan pujian nggih. Makanya iku racun hadirin. Cinta pujian itu adalah racun. Kita harus belajar untuk menjauhi hubbul jah, cinta kedudukan, cinta pangkat, cinta pujian itu dikekes titik-titik. Dan ayo monggo sedaya belajar ikhlas. Bukan harus mulai saiki kon kudu ikhlas 100% wis gak iso soro. Belajar. Belajar. Mulai mending lek Jumatan nggih. Biasa ya apa lek ngekeki. Lek Jumatan sampean mak lek kotakane teko kan ditutupi mbek tangan kiwa. Iku ono loro, Pak. Ono sing polahe memang ikhlas, kepingin ojo sampai wong ro lek aku nglebokno 1.000. Ono sing isin. Polahe sing dilepokno dhuwit 2.000 suwek. Lho nggih. Ono niku, karena kula biyen ngoten nggih. Lek ono 2.000 suwek tak lebokno astagfirullah. Nek gendeng awake. Sampeyan ngoten lah. Boten. Nang gaya. 50 sampeyan le Jumatan. Piro? Piro? Salah dulu. Lu ya wis lumayan ya. Rokokmu piro regane? Rokok 5 ya, 20. Lek nang masjid mlebune 5 ya iku wong. Waktu. Niku sedekah kemudian ditutupi itu salah satu cara belajar ikhlas. Nggih, lek pas wayahe akeh itu dimono. Sampeyan tepakno rezeki nggih. Jumatan nggo dhuwit 100 te dicemplungno tutupono. Cek wong karo lek sampeyan nglebokno 100. Ojo terus wis entek jong gak ganjarane wis. Tuas kalong duitmu tuas kan? Tuas kalong 100 gak ono pahalane di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wong ngene kepingin dipuji manusia. Wong sing amal ibadah niku riya. Nggih, koyo ngene iki lak riya asline. Orang yang melakukan amal ibadah karena manusia, besok di akhirat ketika mati, ketika yaumul hisab niku rapotan, Pak. Rapotan. Ono kuntilanak jelas. Ini dia. Ini sore panggung ya. Yaumul hisab niku rapotan, Pak. Rapotan. Manusia dari zaman Nabi Allah Adam alaihissalam sampai zaman akhir, sampai entek menungso kumpul dadi siji. Nggih, sampean bayangno. Sampean tahu budal haji ya? Insyaallah segera dipanggil. Amin. Angkat haji insyaallah gak ngenteni 30 tahun. Sing bayar piro? 350 juta. Ngenteni ne wek 2 tahun. Insyaallah mari ngene sampean nggih. Amin. Haji niku lek pas musim haji rame-rame sampean takok sing wis budal haji aku ya durung. Mangane sampean tak doakno aku cek budal pisan kan ngoten. Amin. Sampean takon. Tawaf itu sampai gak iso ambekan. Ngerti tawaf sampean?
tawaf itu muter di Ka'bah ping 7 itu adalah rukun daripada muternya. Wih kayak sambutan saking rame ini menungso paling bilang juta nih kan. Lah sampean bayangno yaumul hisab hari rapotan ini duduk uang 1 juta 2 juta mulai zaman Nabi Adam sampai entek zaman menungso kabeh ngelumpuk ndek nggon dadi siji dihisab situk-situk. Sampeyan tahu antri di Samsat. Lah kesel lah wisan iki. Ya iki ewonan tahun Pak antri ini. Ngenteni mandar sedaya kita masuk golongan sing mlebu surga tanpa hisab. Karena dihisab tok iku wis siksa, wis kesel. Hisab iku lah kok tujuane teko. Jatmiko. Contoh. Delok kapote. Iki stiker wong iki gak tepak iki. Tapi kok rajin lek ngaji. Tibake dicintai ambek rakyate. Wis mlebu surga kono. Amin Allahumma. Amin. Cintane nemen rakyat ini. Amin nemen. Celuk siji-siji. Antara nganan mlebu surga utawa ngiri mlebu neraka. Lah niku tahunan Pak suwene. Apa maneh sing duwike akeh-akeh. Mana sampeyan wis enak-enak gak mati duwe iku. Sampeyan nyekel duit aja iki. Enak wis mati copet titik tok mari. Ora repot wis sing duwe miliaran iku Pak. Setiap rupiahnya niku di hisab nih tahunan tambah suwe sampai kemeng gak melbu surga suwe makanya enak wis gak mati duwe iki. Makanya ojo dadi wong sugih nggih. Kula doaken dadi melarat nggih. Papa mesti sampai suwe papa. Ketika yaumul hisab nih menungso sakmono akeh ning ngelumpuk dihisab siji-siji. Ana siji wong teko. Masuk neraka. Oh, kok gak ono ibadahe. Wonge protes. Ya malaikat. Aku di dunia membangun masjid 50. Bangun Madin TPQ gak kehitung. Bantu majelis wis gak kehitung wis wakeh. Sedekah aku bantu wong fakir miskin, aku bantu wong aku ngeki wong duit, waduh miliaran. Kok iso sampean ngomong aku gak duit amal? Jawab. Lakon biyen pas ngamal iku kepengin ridhone Gusti Allah apa pengin dilem. Lek di akhirat itu gak iso bujuk, Pak. Ati pengin bujuk, cangkepe ngomong dhewe. Kepengin dilem. Saiki golek ana wong sing ben ngelem kon jaluk ana ganjaran. Jaluk pahala kira-kira dikeki gak? Yo gak kira dikeki ketika akhirat iku nafsi kabeh wong dhewe. Kan biyen wis dipuji, ya wis iku ganjarane. Seneng kan biyen dipuji, seneng ya wis enak kan? Enak ya wis iku ganjarane. Saiki mlebu nang neraka. Auzubillahi min miliaran dikeluarkan. Ratusan juta dikeluarkan. Bangun ratusan masjid bahkan. Mek perkara seneng dipuji, dielem, melakukan ibadah bukan karena Allah tapi karena manusia, rapoting nol, tidak ada nilainya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ikhlas itu pawanting luar biasa dalam segala hal. Itu masalah sedekah toh, bukan masalah sedekah saja, ibadah apapun. Ayo monggo belajar untuk ikhlas, sembahyang sing ikhlas, salat karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, duduk karena sungkan. Salat lek wae di omahe mertua. Gak enak mulai mertuane sembahyang dhewe ya malih melok sembahyang. Mulai nang omahe gak sembahyang maneh. Apa yo ngancani sembahyange gak ikhlas krana Gusti. Nek wong ikhlas karena Gusti Allah ndek omah sembahyang, ndek
omahe mertua sembahyang, di kandang sembahyang, di pasar sembahyang, wong ngene sembahyangnya ikhlas krana Gusti Allah. Niku bedanya orang yang ikhlas dan orang yang tidak ikhlas nih. Ciri-ciri wong riya, ciri-ciri orang yang riya itu ndek ngarepe wong ambek pas gak ono wong siji. Niki tanda. Lek sampean ngoten monggo dirubah. Ojo tuding-tuding liyane, oh lho kon ngono gak usah wis. Dewe-dewe ae, aku ngono apa gak? Lek sampean gak ngono ya alhamdulillah, lek sampean ngono ayo dirubah. Sholat, Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Begitu di masjid, karena ono sing delok ah. Allah. Tuh sampai 5 menit, mau itu. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wis mek kepentut pokoke wis. Super lek ngarepe wong khusuk wong sampe delok. Iki kiai temenan iki masyaallah. Lek ibadah koyo ngono. Ndek omahe lek sembahyang. Ngomong kayak pitik. Lek ngarepe wong masyaallah luar biasa. Sak siwake wis super wis pokoke lek ngarepe wong. Lek ndek omah gak ngono, ini tanda bahwa di hati kita ada penyakit riya. Lek wong gak ada penyakit riya, gak ada bedanya. Dia sholat dimanapun ya wis ngono, karena sholat ini menghadap Allah Subhanahu. Dia sholat karena ini kewajibannya sebagai orang muslim, kewajibannya sebagai seorang hamba untuk menghadap kepada Allah. Dek ngarep menungso, gak dek ngarep menungso, ijen jamaah di masjid di omah bodoh. Ya wis ngono iku. Ya wis ngono iku, gak ada bedanya. Nah, ate mendayo nang omahe Habib, masyaallah. Ibu-ibu kadang lihat mendayo nang omahe Habib, nang omahe kiai kudungan raket, cok sampai metu rambutnya. Kudungan kawan, klambi sopan lu ngene ngeten. Masyaallah, wanita soleha ya. Tutuk sepeda motor, buka kentole ketok ya. Ketok kentole. Tutuk omah kata lek omahe dek ngarep omahe lebih ngoncoki brambang ya dasteran bolong kabeh. Ya diketok wong kampung ya gak ngurus masih gak kudungan. Ono Habib njopok kudung lho. Kata sing ngoten. Kula sering nemoni lek mendayo. Kula kan sering mendayo. Kan kudungan. Kula teko asalamualaikum Habib kudungan lho. Iki jenenge riya. Berarti kudunganmu krana ngono Habib, padahal kerudung itu adalah wajib bagi sedaya umat muslimah kan ngoten nah. Ono Habib bingung njopok kok. Kudung. Tak julekno bojone wong. Kuwi kan ngoten iki. Tak melok duwe bojo, kok bojoku tak julekno. Nah niku sesuatu yang perlu kita rubah. Jangan melaksanakan ibadah itu karena ada manusia, kesadaran dari diri, latihan untuk ikhlas. Understand ini? Tayyib wis niku mawon insyaallah lanjut di pertemuan besok dalam keadaan sehat walafiat insyaallah.